Cek, cek. Rai, kabeh santri gumarang di Cirebon, dadak sekala sontak diadang di tengah-tengah dalan. Ini siluman asem rungkat. Arep geger-geger apa siluman asem rungkat? Hei wong Cirebon, isun Habib Keling, sira aja wanit melancang lawan aku. Ya. Lonjong kencana, sira arep macam-macam lawan aku. Isun. Sira gaten sira. isun ora bakal macem-macem maring awak. Habib Keling, Isun jang pengucape sira ya. Ora weruh iki, adoni apa iki sih? Sing diarani selendang cindi. siluman asem rungkat Undang apa? tokaken sawijine pusaka si sangat dahsyat maring awakmu bakal ngantem awak isun. Hayo siluman asem rungkat. Ya. Cak dada Cibirakut. Wong Cirebon. Iya. Iya. Guru praturin tulung isun praturin. Rama Guru, Ya Allah Gusti Pangeran, kenapa ki Rama Guru? pusaka semrukat badaning awak isun. Rayi awak isun rasa panas kini Rayi, tulung Rayi. Pripun Rama Guru? Isun arep takon maring awakmu. Mangga, mangga. Isun wis ora sanggup nganggo mempertahankan paguruan niki. Aja ngomong kaya konon Guru. Isun arepan tulung ning sampean kabeh prajurit. Tulung apa? Isun mati ning kene, tulung dikubur ning kene, ning bumi segandu. La ilaha illallah Muhammadur Rama Guru. Rasulullah. Innalillahi wa innalillahi roji'un. Wak, wak. Rai, suara apa gini Rai? Menusa, mandega dingin ya menusa. Cik Rai, hati-hati. Satuan apa gini Rai? Satuan apa mani gini Rai? Tidak bisa ngomong double lagi. Buat akan liman pula. Setan-setan apa gini Rai? Cik Rai, hati-hati. Setan-setan apa Rai? Cocok Jawa kayak konon. Setan-setan apa Rai? Wait. Aja sembarangan ngarani sun setan. Aku penguasa Jongor ujung gua.
Sing asma susut kentut. Ampun Raja, pangapura kula ora weruh. Kirayi penguasa ning wilayah kene sing duwe asma susut kentut atawa raja ning tikus. Nggih Rai. Nangapa guru nira Guru kula wis mati Raja. Berlaya sapa asmane? Habib Keling Raja. Telik Nggih leres. nangapa wong mati ambune wangi sampai ngerasa kening jongor ujung tua. Harikan praune sabang wali Gadai saking Rama Guru Raja. bakta apa mau prau Bakta tasbih Raja. tujuane Tujuannya kanggo digawani Cirebon atau buser bumi. dan arep digawani pusar bumi. Leres Raja. Bisane sampai perlayanan apa gurumu? Menang siluman asam rugat Raja Lonjong Kencana. Siluman asem rukat Leres Raja. ladala langkah kapok-kapok kayak asem rukat ya. Sekian gurumu dikubure aja adoh tulung dikuburan ning kene ya. Nggih, leres Raja. Kanggo pekeling ning anak putu. Sekian kunar pane gurumu inggira kendingin ya. Manggarai zaman akan dingin Rama Guru nih. Hokon mene yang maning ya. Singarane menusa kuduk wuruh ning anggaunggu. Sekian isun waktu mau bebela anak ing Cirebon nalika ki kuwusakan gawa pari sing daerah Demak menuju Cirebon ya. Nggih. Bagian kaya kenen aku pangaula wong Cirebon. Saiki aku akan bela bantu marang awakmu ya. Suwun Raja, suwun. Sampun gulung guru mari kula. Kaye nggih. Ah, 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 berarti kieu menusane sing gawe cilaka marang gurumu. Leres Raja. Raja. Nggih, arikin si satonap Raja. Sirat tampu ya pekat sing diarani rajane tikus pada bae silumane.
Raja Nentikus, Undang apa? sira lagi apa karo manusia? Aku akan bela bantu marang wong Dermayu. Sira arep dadi pahlawan kesiangan. Sira aja sumber-sumber kelawan aku. Lonjo kencana. Apa sira arep bila kelawan manusia, Raja Nentikus? Aku bangsa ning jahil. Arepan bakal bela bantu marang wong-wong Dermayu. Hari isun mah dudu bakal ngerusak ning wong-wong Dermayu, naking bakal bela bantu kelawan Dermayu karo wong Cirebon. Maksudnya pengen grogoti bangsane ingsun konon. Iya, nalika is mau bangsane aku kelawan bangsamu pegodo-godo gewang ngerebutaken antara istana Asem Rungkat kelawan aku. Bisa ana kedadiane Asem Rungkat karena tak kerowok ning bangsa yang berit. Raja Nentikus, Undang Raja apa? Nentikus. Sira hari ngomong sebener dewek ya. Apa sira ora mikir sira gak pada baik sering rusak ning benda kayane manusia. Hari isun mah ngerusak gah kepoko menusane sok kadang-kadang karpe dewek ngilangaken adat istiadat wong tua bengen. Adak-adak tanduran pari durung waktune balik diken, durung waktune balik ditebasaken. Aja ngilangaken adat istiadat wong tua bengen. Sing ngaran pari atawa Sri kudu balik ana ing panggonan. Konon pengucape saliramu ya. Nggih. Terus sing bisane gawe isun ora enak, sing gawe mrekel gawe ning ati menusa sok karepe dewek, adak-adak waktune ning tebar akatu sesaji atawa dedonga dianggep bumi gablege. Awas bangsane ngaku aja lokat dimusuhi, bakatan dimusuhi bangsane ngaku. Awas ilang mati siji tubuh 1000. Hei Raja Nentikus, Undang apa? kita wis bosan debat karo sira. Ngetan parane Semarang kang dadi tujuane ya. Lonjong kencana. Raja Nentikus, Undang apa? sira aja sumber-sumber kelawan aku lonjong kencana. Pasangan dada, jebir aku licile ya. Bakal tak imbangi kesaktianmu ya. Tek karang menempangan ya mas, sing di jaluk bae maja magawean bos Taiwan gawe lara maning pikiran sarang sing ditembang memereja aja lali mas lawas Mimi reja makang bayari sarang sini tembangi majikan aja nari mas lawasan suli indah mima padang surya yen wang sumak lani melu mas yen wang sumak sarang sing ditembangi aya reja Bos Taiwan kang bayari
sumene sembilang mapat dilet telu wong kene aduh wong kene bunda direja sampuna lima selawase iyo mas bos Taiwan sing bayari Aduh coba. sangku uriang makawanan Rajane bangsa siluman kita tarik mundur Rai. ngumpet-ngumpet pada yang Mono-mono mah, sumbi ngumpet-ngumpet pada yang sumbi Mandek dingin ya. Panjang kayak kokon liren dingin sing esuk ngereng-ngereng baik. Sekian susut kentut arepan ngupai wejangan. Wejangan pun apa kuno raja? Sekian ning dermayu bagian wetan wis mulai parie pada kuning, wis mulai gerepan pada panen. Sekian aja diilangakan sing arat papak Sri ya. Bokatan langkah-langkah teman payana hiburan. Embuh hari hiburan gede mah tanggapan. Hiburannya sintren. Hari tanggapan gede mah bokatan langka. Tanggapan Depok bae putra Nabi teh saya. Mangga Rayi Sintrene ana beli ini. ana raja. Ya wis belukeun. Mangga Rayi. Sintrene ayo. Apakeun sintrene? Kanggo nang mapag Sri sing ana ning dermayu bagian wetan ya. Nggih raja. Bung semonten mawon ya.